Lendange ya padha. Padha baune padha ta? Padha jarike ya padha. Bangkane padha. Padha. Ngisor bangkean. Tontonan. Ngisor bangkean ya padha iki. Oh, dhewe, Mas. Bokonge gedhe aku ae. Lah. Tanggap wi. Bapakku Seko toli-toli. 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 Iya, toli-toli itu mana? Toli-toli. Alah pokoknya ngono. Beda. Yo, iki piye Mas nek diteke iki genduk nikan iki? Nggih, sae. Wonten genduk Elisa pun monggo. Apa Mbak niken sik engko terus disusul karepen engko rada kepenak Mas. Nyumanggake, nyumanggake. Biasane lagone Mas Gareng apa sing Mbak niken iki? Napa-napa purun kok Mbak Elisa Mbak niken niku ora tau nampik piye. Ora tau nampik to Mas? Nggih. Pun diaturi tembang napa oke. Yo, coba serampat kaya ngopo jogete karo ngaplake iki genduk niken. Dados yo, Ca. Ya. Mbak Niken nggih? Ya, oh nggih, Mbak Niken, monggo. Ayo, Ca, dados. Tepuk tangannya mana untuk Niken Salindri? Luar biasa. Luar biasa. Kayak kalah kan, Mas? Bet ngaplak, Mas. Lampune kula, Pak. Celengane sing banter ya. Pas. Bedone lho. Ya. Bareng. Dasar hayu orang bakal hatiku jadi komeng bersama seperti aku terima Halo Mbak Nike. Ya. Halo Pak. Sugeng dalu. Sugeng dalu Bapak. Selamat tetepungan kelan warga agung ning desa Tunjung Harjo. Alhamdulillah kula kepanggih kalian panjenengan. Ngapunten derek tepang panjenengan paring asma sinten nggih? Takok Mas gawe. Anu urung kenal to, Nduk. Piye to maksude? Kene takon kono kon takon kene. Urung tepung. Kula niku pengen tepangan kalian jenengan piyambak lho. Langsung ngoten lho, Pak. Langsung to, salaman ora Saliman. Minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Kok kaya bodo? Kaya bodo. Namine sinten ta? Hadi Purwito. Hadi Purwito nggih ngaturaken injil derek tepang nggih Pak, derek ajar kula niken Salindri saking Kediri. Inggih ngapunten mengke lek bilih enten salah selupute selalah-selalahe mengke ngapunten sakata-kata-katae nggih Pak. Iya nek ngapurane cara kene iki ora mung ngapura tok kok, Mbak. Lah pripun? Nek cara kene upama kleru ku ora mung cukup ngapura lha. Ora cukup ngapura. Lah terus kudu pripun? Ya karo ana pancen ana dendane lan syarate ninggali, Mas. Ninggali. Ya. Waduh. Awor dalang iki kaya awor Bang Mekar malah.
kleru ninggali. Mas Gadeng. Kok dawuh? Heeh, Mbak Niken. Nggih. Luar biasa Luar pada biasa. malam. Ini loh Mas. Iki bintang tamune cacah ana 3. Mas Gadeng. Sing genak bintang tamune nggih Mbak Niken kali Mbak Elisa. Nak kowe Niki binatang tamu. Kethek kok. Lah sampean ki lho liyane do maca ayu-ayu ya gone ganteng-ganteng sampean pupuran putih dhewe nyapa? Justru aku ki wonge sing ora sombong, Nduk, Cahayu. Nggih nyapa? Aku mau ngetokne ketampanan wajahku yang asli. Lah emang sampean ki lek ora maca ngene sampean tampan. Wah, aku nek ora macak ngene iki luweh gilani. Lah iya ngono. tak kira nak luwih bagus. Ah, Mboten nek. Ya, luwih gila. Nggih, ngaturaken sugeng dalu Pak Degareng. Ya, Cahayu. Mugi-mugi sedayanipun Bapak Dalang, Bapak Degareng kagem sedaya warga sing enten teng Tunjung Harjo. Tunjung Harjo Blora. Kok Blora? Grobogan. Grobogan. Tunjung Harjo Tegawanu Grobogan. Lah lek nyalang aku Blora to. Digawe adoh. Ben ora telat. Oh ngono. Ning nyatane disiplin ora telat. Tepat waktu. Tepat waktu Mbak Elisa, Mbak Niken profesional Luar hebat. Aku luar ki biasa. malah wis mari ket mau sore. Loh. Ning kono ki dijak foto karo ibu-ibu, ibu-ibu peladen dan ibu-ibu lurah dan lain-lain. Makanya ki mau rene kan rada telat to, Pak De. Kena wong edan lewat. Lah kok iso Keamanan. nyalane wong edan ki lho. Lha iki sebagai apa coba? Lah iki sing gunane Yoga, nek yoga kok sarungan. Nek dalang kok badikan. Lho. Iki apa bandare oglok iki apa ya? Sik. Sok-sok. Lho iki. Ana lho. Sarunge wek ya ngepir. Komplit men. Ya. Mas Gadeng. Nonton. Iki yo kinarya pambuka. Nggih. Biasane Mbak Niken Salindri, Mas. Kira-kira sing biasa lelagon sing diaturake apa, Mas? Ayo Wis iki toh. kunjuk Monggo. karo masyarakat Desa Tunjung Harjo. Nut napa ingkang Pak ngersake napa? Kula napa-napa saged to, Pak. Nuansane sing nganggo gamelan dhisik, Mak. Mboten. Nggih. Nek kira-kira sing nuwun sewu sing kira-kira kesenengane mesti apik, Mas Gadeng. Sae. Lah yo Nggih. kesenengane. Ayo kinarya pambuka dhisik kesenengane. Diaturake. Pinten Ning nganggo bawa sik Mbak Niken. Sekedap bakul jeruk ya munggah panggung barang iki. Komplit teng mriki, Pak. Iki ora bakul jeruk, Aduh itu ta. bakul buah. Oh iya oh Ora iya. jeruk tok, gedang bareng. Pisang, nggih lah jan kaya kethek pakane pisang barang iki. Makasih, Oh, iya, makasih. Aku mau nyebut sampean binatang tamu malah dicepai pisan. Oh iya ngono. Nggih. Nggih, niki diaturake bawa. Bawa. Kagem masyarakat mriki ben ayem, Bener Cahayu. ben atine ayem. Mangga. Kunjuk panjenenganipun Songsong Agung, Pak Lurah, Pak Perangkat Desa, Bapak BPD, lembaga-lembaga desa, tokoh masyarakat, uga semua lapisan masyarakat ana ing Desa Tunjung Harjo, Pak. Nggih, ngaturaken sugeng dalu selamat malam buat Bapak Ali. Ya. Kalian Bu Ali. Ya. Pak Ali wau sing pundi nggih? Wo. Kono sesene dhewe diatur munggah iki, Mbak niki. Tasik Joko. Mosok to? Joko. Lho Joko Kondo. Joko Ali. Joko Ali. Oh jenenge Pak Joko Ali. Tak kira lese Joko. Ora. Dudu. Bapak Ali Ya, Murtado. Pak Ali Nganggo Murtado. Joko. Joko ki maksude ki muda. Muda ki anggone nyambut gawe ki sing mempeng-mempenge. Ibarat Melayu ki iso banter menghantarkan masyarakat lebih kepada kemakmuran. Lah bener. Nah. Cocok karo apa jenenge asmane to? Bapak Joko Ali. Ali. Ora nganggo Joko. Orang yang Tiang iki anu sopan, ganteng, gagah perkosa. Gagah perkosa. dudu perkosa. Gagah perkoso. perkoso. Padha wae. Beda. Nyapa? Kuwi sak tembung O karo A beda, Nduk. Lah nyapa? Perkoso kuwi gagah pidoksa sembodo kuwi jenenge perkoso. Dari perkosa. Lah, sing ngerti iki, perkosa ki apa? Perkosa ki apa? Lah ngapa kok ditakone kono ki? Lah pelakune iki, pelakune iki.
Lah iya ngono. Sing ngerti iki ngono. Ngene kok jeneng wong bintang tamu niken kok sing syutingan kok tepak wirawiri. Ya, jenenge masyarakat sing arep nyugata kanca-kanca Pak Adi. Nggih. Nduk Cahayu tembange apa Cahayu? Mangga nembang sik Cahayu. Ya, pangkurinasa mawon. Pangkur. Nah, yo diaturake. Sik Dek, mesake ayo kita Monggo, nggih. Nah. Bar niki napa malih, Pak? Kula ewangi napa pripun? Nggih, monggo. Apa? Iya, Nduk. Masyaallah. Nah, Pak De. Wis kene. Lah kopine ndi kereten no? Ya wis. Ngendi? Es teh barang ya. Ini tak gawane rono. Kowe lereno gulamu wis 6,50. Iki wong kok engkel-engkel. Nah ngono. Wah, nek sing njaluk niken langsung culke. Lho kok melok? Ya wis. Rumangsaku. Sik. Kowe engko arep bali rene apa ora? Lah lempere. Nah, diperjelas. Iya, jan geleling tenan jan karya lecek iki. Sapa, Mas? Karya lecek, Pak. Lah. Mangga bawa sik. Saya rasa Mas Gareng. Non dawa Pak Adi. Wah, nek disawang ngono wis ora memper karo Duk rikala cilikane ya, Mas. Wong nggih. Nyawang cilikane ngono. Wah, Cilikane iki lemu, rodok lemu ngoten. Gek nek gelungan ngono ki nganti kaya sak tampah ngoten nika. nyeprok Nggih. ngece. Ndek cilikane. Gek nganu cilikane inal-inul karo udane roh, Mas. Kok karo udo to, Pak? Cilikanmu, kowe wis ra kelingan, Nduk, cilikanmu kok. Masa sampean kok kelingan. Yo lah sing ngomong aku lho, Nduk. Oh iya, sampean sing ngedusi aku kae ya. Lah iya. Besok sampean ganti tak dusi wis. Oh, Piye ta? Aku kurang Mas tresno an- piye ta? aku tak dus dhewe wis, iso. Non. Jare Mas Kuyuh sing nyewoki sampean mosok karo sikil. Cilikane, Pak. Nggih, kula riyen nate didusi barang ya to, Pak De. Heeh. Dileb-lebne ning jeding. Cilikamu. Nggih, Cilikane. cilikane kula. Kok lemu Bareng gelungane. lah iya. Bimben ki nek pipisnya sing nyawiki aku. Barang kuwi. Nggih, barang gede sombong, pipis cawek dhewe. Maksude lho. Lah iya cawek dhewe. Ya cawik dhewe wong wis mandiri kok. Lah mula kuwi. Lah sampean cawiki lek ya ngono. Ora, Mas. Ora kelingan to, Mas. Suwe no malan Oh, kok. sing mari suwe. Nah, iki sing anu ya, Mas, ya pancen lagi spiral iki pancen luar biasa. Viral. Spiral ki apa to jane? Ayo viral iki mau. Tamang Nduk. Nek ngomongan karo dalang iki alon-alon. Hah. Dalang tuwek yo ngene iki. Anu rada angel ngono ya. Wong viral kok iso spiral iki. Ora krungu kuwi kalau kayak penyanyi spiral ngono kuwi lho. Spiral ki alat kontrasepsi. Apa wi kontrasepsi? Ben gak meteng iki, Nduk. Alat KB. Alat KB sing piye bentuke? Masyaallah. Ngene lho, alat KB iki ana neko-nekoan jenenge alat kontrasepsi untuk mengatur jarak kelahiran. Nah, jadi supayane menjadi keluarga bahagia sejahtera sing diarani KB keluarga bercelana. Bercelana. Gak katokan. Katokan gak bercelana ya berarti KB iki katokan. apa to Pak Adi? Priya keluarga bercelana to? Ora keluarga berencana. Arep direncana nek ora bercelana ya tetep meteng, Pak. Kalah karo celanane kuwi, Mas. Mula kuwi. Terus no bawane sik kuwi aja ngrembug KB lho. Kuwi urusane dalange iki. Dadalange sik sing ngomong. Kuwi ndek ben tukang penyuluhan KB kok, Nduk. Ora mung kabine menungso, Mas. Ya. Sening ati Mas Gereng, Nun, ora salah.
diatonis dan pentatonis terkuasai semua. Hebat. Multi talenta. Masih muda multi talenta. Tak kira ngemut talenta apa pun. Multi. Oh multi. Jarno dalange wis tuwa ki pikirane rada-rada ngeres ngono lho ya. Tenanan, Nduk. Nyawang kowe kudu mulih mau kok jare kon, Nduk. Sing nang omah kudu diapotas jare mau kok. Ben bawa sik aja diganggu to. Nah, iki nek kadung kempropot bocah iki tak ciak tenane ya Mas. Lho. Ora masuk iki. Iki saumurane anake dhewe. Wo, lah celutak dalang iki. Iki seumurane anake dhewe, enggak boleh. Oh, ya. Yo. Ngante faktor keberuntungane pancen yo duwe tenan Mas. Mungkin suara di luar itu juga banyak yang baik. Mas Gareng. Iya, pasuryane cantik. Bocahe ramah, grapyak. Banyak penggemar. Yo bejone iki yo ngene iki. Masa aku itu ramah. Ya ramah toh, ramah terhadap sesama. Makasih. Mas Amma. Ya. Turbar. Kaya Mas Gareng kaya nggonmu nek andan ngono kae Mas. Ya Sali ya, sonmu pangan rayap ya. Aduh. Kabele Mas, kabele. Halo. Wes. Mergo kae penonton. Heeh. Nang kiri ya. Dadi kabele goyang. Sumanding si sehmu Mas Gareng. Iki alhamdulillah, wah luar biasa tenan suarane Mbak Niken Salindri.
ugi seneng kuyung Mas Gareng. Saking Panjenenganipun Bapak Kades sekecamatan Tegawanu iki ya rawuh kabeh. Wah, luar biasa. Nggih. Guyub rukun. Guyub rukun. Bapak-bapak kepala desa sekecamatan Tegawanu turut serta rawuh. Rawuh. Memberikan contoh untuk masyarakatnya. Uga paling berkalan pangestu panjenenganipun Bapak Ali Murtada nggone babarengan lan masyarakate. Unjuk syukur kelawan Gusti Kang Karya Jagat ujub sedekah bumi. Nggih. Yo, sak langgame apa Mbak Niken? Langgamipun sewindu. Ya, halus dhisik Mas. Ya. Kunjut dumateng Bapak kepala desa sekecamatan Tegawanu Mbak Niken nggih. Nggih. Nah, mungkin dan perangkat desa juga tokoh masyarakat juga banyak yang hadir. Nah, yo diaturake Mas tatos. Ya. Kang suci tak pun dali senadyan nato nanging aku tansah ranti ingkang kawasa aku datan jamu gerungku mas sawindu pindo mutiara nasimpan sajroning kalaku aku datan kelu sanadyan bebandu among sira kang cumanda aning jajan wangku Mas Gareng. Apa-apa ki pancen genetik Mas. Genetik Keturunan ya. Oh, saking keturunan. Oke lah wong genduk Niken ki bapake ya dalang. Ibuke nggih seniman. Mula tumbuhlah sebagai seniman yang lebih daripada bapaknya dan ibunya. Potensi tenan. Nggih. Luar biasa. Lah putrane jenengan lah ya iso to nyanyi ngeten iki. Saorarane wong bapake dalang. Heeh. Ning dalang turunan karo dalang sekolahan ngono ki jane apik ndi Mas? Ki sami mawon to, Pak. Oh, sami mawon mung gur garek anggone sinau to ya. Mas aku ya apik sing sekolahan Mas. Wis turunan gelem sinau. Yo lanjut. Buka rasa kang
biasa, spektakuler tenan iki Mas Gareng. Nggih, 2 bintang ini tampil malam hari ini. Iya. Nggih ta, sing siji bintang pentas, siji bintang kejora. Loh, aku kan bintang kecil. Oh, iya. Kan aku masih kecil. Masih kecil lah ya, Ndek ya. Belum 17 tahun. Oh, belum 17 tahun berarti Belum. masih bintang kecil, Pak. Sing bintang kecil Kalau soto. Mbak Elisa kan bintang sudah Aku besar. bintang 18 plus. Kan di 17 ke bawah. 17 ke bawah. Aku bintang 18 plus. Nah, saya bintang manula. Tur Mas Gareng. Ten. Ya kayak nek Mbak Niken kan saya bintang kecil. Ya. Saya pantes di gudang kok, Mas. Di gudang piye Apa Pak namanya? Hadi arep ngudang apa piye? Oh, Pak Ali ngudang ya iso. Piye nek Mas ngudang Gareng. piye ngudang denok Niken? Kenting di pangku ngono to, Mas. Nah, ini di gudang saya Nah, pangku. pangkunan- Bintang kecil kok. Ya dipangku ki nek isih cilik isih semene kok Loh, dipangku ki. Aku ki isih cilik lho. Maksudnya cilik ki nek isih cilik sik digawe Ya pangku biyen cilikanku sampean gelem aku saiki ra gelem. Terus dipangku iki. Heeh. Pak Hadi golek gawean ae. Lah upama dipangku rak ya gelem. Gelem. Aku saya bintang kecil kok. Beda karo Mbak Elisa. Iya. Tapi karo di kudang. Ya, anak kita dewe. Kintang. Nak kintung. Anak cantik dewe. So nek gede pinter dewe. Kok ora ndang mudun. Yes. Iya. Keplites tes. Iya. Cek pantes di gudang pernah, Mas? Kowe tangi onduk. Nyapa? Apa kowe ora krungu Nyapa? Botos. swara macis? Oke. Ya mesti metu sih. Cisi apa? Iki wis Nah, iki Dek, aja sampai tahu iki. Cis. Loh, masalahnya aku gak kerasa apa-apa lho. Ora krasa ya. Loh, aku ki malah kerasane ki koyo gringging ngono. Masa aku Oh, berarti sing krasa kono. anu wi, asam urate sampean kolesterole wi munggah wi. Oh, biar. Sehat. Oh, cis ki ora saru. Ki motivasi kanca-kanca ki nek ketemu salam cis. Salam Cis. Sene kuwi cintai, ini kuwi indahnya. Es. Es itu sebuah budaya kita. Oh. Cis. Loh, cis kan ngene, cis. Pis, damai, beda. Ning kene Oh. cis, CIS ngono. Oh, cis. Cis. Rombongan cis iki ya. Iya. Apa-apa lah ya manut dalange kok ya. Angger dicis sok do heboh era karo-karuan. Mas Gareng. No, Pak Spesifikasine antarane Mbak Niken karo Mbak Elisa ki apa, Mas? Ya begini, Pak. Nak larisnya mungkin Menawi, podo. nek kalau jam terbang laris Pak semuanya sama. Ayune padha. Sama, kepinterannya semuanya Nek samangane sama. jenengan piye? Nggih. Bedane ngendi? Kalau Mbak Niken menika asli saking Kediri tegese saka Trah Jawa. Nah, bedane nek karo Mbak Elisa itu piyayine bukan asli dari Jawa. Ya. Niku Pak, spesifikasi bedane di situ. Oh, Mbak Elisa dari luar Jawa. Iya Nah. dong, Dari mana? bener. Aku sekon jaban rangkah jobo. TGC ning luar, rangkah TGC daerah, jadi luar daerah. Bapakku seko toli-toli. Toli. Iya, toli itu mana? Toli-toli. Alah pokoknya ngono. Beda. Toli. Nah, nek toli-toli itu lain karo toli-toli. Lah kan itu kan toli itu kan bahasa apa? Kalau logat Jawanya kan toli. Oh, cara tapi kene. kalau Oh, cara kene toli. toli. Oh, Bisanya nyebut itu toli. Oh, Kalau gitu. toli itu kayak sulit gitu loh. Iya. Bisa toli-toli. Ora usah tekok ngendi alamate engko tak tudoi. Nyapa tuh sampean ki aku pengen roh dhewe kok. Rung tau ngerti. Ibunya dari Lambelu. Nggih. Kok ndi Masmu? Ya jare pengen ngerti ya kono. Tak elekke ta mau. Ora aku rada gudeg kok, Mas. Pripun ta? Sedak karo kowe. Pripun ta? Kok bela-belu ngono bener krungu. bapaknya saking Apa toli. Bapak Ibuke toli-toli. teko cangkemmu. Oh, iku cara kene gitu. Lambelu. Lah ya lambelu ki cangkemmu. Kok Bener. ora trimo sean cocotmu.
Aduh modar. Mbak Elisa dhewe lho sing ngomong de. Udung aku. Sulawesi ki apa enek tenan to kuwi jenenge wilayah to? Enek. Onten Lambelu, menawi ajeng wonten Lambelu panjenengan menawi dugi Palu minggah Bon Kopi mudhun Toboli. Iya, Ren. Munggah Don Kopi. Terus nyetan aduh tekan merowali nggon Lambelu kuwi mau. Omong Lambelu ki lek bahasa Jawane kene cangkemmu ngono lho. Lambelu itu kalau bahasa Indonesia itu mulutmu. Kalau bahasa Jawanya apa ndak mau? Cangkemmu. Loh, malah entuk sakjane entuk cangkem ping 4 lho Pak aku isan kene iki. Lah aku kan ngrenahne to, Dek. Ora ngono negara tawa cara tawa tata. Negara mawa cara. Negara mawa tata rata-rata. Kuwi dhewe-dhewe. Nek cara kono jenenge panggenan dudu konjuk cangkem. Dadi negara tawa cara tata nara negara. Ana cara kadata sawala padha jayanya. Gitu, dadi beda-beda. Desa mawa cara, negara mawa tata. Kalau sekarang dosi milih mana, Mbak? Domisili. Dosi milih sama. Ini kan do mi dosi do mi si li dosi milih. Aduh ngiler. Mi domisili mana? Mbak Elisa sekarang. Saiki ning Ngayogyakarta. Kuliah S1, S2, S3, S4. Beng S2 S3. S1-nya di Pedalangan, S2-nya S2 psikologi. Dandani jiwa-jiwa. Oh, dandani jiwa-jiwa. Iki mah gendeng, Mbak. Lah iya wis tak delok. Wis tak terawang. Detik. Kuwi ora iso nambani aku. Kok iso? Lah kono S3 aku wis S6. Kok iso? Lah kalah dhuwur. SNM ki apa? S3 ki omong profesor kok tekan SNM. Paling dhuwur ki S3 ya. Iya kok iso SNM. S3 kok. Mula kowe ora iso nambani aku wis S6. SNM ki apa? S6 kuwi sinten sumerep silit sapi saged singsot. Nah, kuwi S6. Sinten semerep silit sapi saged sinsot. Sinsot apa? Nek ngono diunggah keneh dadi S9 wae sesuk ya. Nek aja ping 3. Ping 3 nek S3 S9. Apa kuwi? Kok iso? Sinten sumerep silit sapi saged singsot sunen sing suwi. Piye mau Mas Kere? Tak tambahi siji. Tak tambahi siji dadi S10. Pira piye? Sinten sumerep silit sapi saged singsot sunen sing suwi tak tambahi siji. Apa? Sudi. Kaya sa. Nggih Pak dipurui taun iki sowan wonten mriki. Desa Tunjung Harjo. Nggih wonten Desa Tunjung Harjo matur sembah nuwun Pak Ali lan sedaya para panitia ingkang sampun sengkut gumregut. Panitia. Alah basa Jawa Iya, panitia ya. Panitia. Lah iso Ponatoya. Saged magempulaken malumpukaken masyarakat sedaya wonten lapangan mriki saged tumplek. Ane Bu Pak Bu mangsul mawon nggih angel saleh sindene nggih. Sindene mangel iki lek dirungokne jalan gemprewet. Iki kira-kira bangsane dhewe to Mas? Pripun Pak? Bangsane dhewe apa dudu to Mas? Lho ya bangsane dhewe ning karena Mbak Elisa itulah asli saking Sulawesi. Jadi agak maka dialeknya pun beda. Kami sosolen. Nah, menawi wonten ketul-ketul atur nyuwun pangapunten ingkang. Kok ketul-ketul atur to? Ketal-ketule ngatur. Nggih niku lah. Ora ketul. Kamu lah ndongake iki lho carane wong bersi desa ndongakno Ken. Ndongane kok kene. Yono. Semoga ya sehat selalu panjang yuswanipun rezekine kathah barokah ora lokaning malah kebal. Amin. Heeh, lek Mbak Elisa mau kan doae ketal-ketul kuwi mau. Jan, bae didongake kabeh panjang yuswa rezekine lancar kabeh, anak putune paringi sukses sedoyo. Amin. Sing wis tuwa-tuwa gendang munggah umroh haji. Amin. Heeh, sing krong entuk jodoh ndang entuk jodoh. Jodoh. Sing bar putus muga-muga ya ndang entuk jodone maneh, ya ta? Kon ya kan? Heeh. Ah, iki urusane cah nom nek iki. Padahal ndongakin dulu lah. Wong aku ndongakne oke. Apa? Lho mau wis tak dongake prolog depan wis tak dongake. Oh ya wis, berarti wis kabeh.
Niki pripun? Mas Gareng, Jawab, Pak. Mbak Elisa, Mbak Niken. Nggih. Mbak Niken mau wis ngaturake. Lagi mau separo. Istimewane spesialis Mbak Elisa wis diaturake. Saiki ganti Mbak ini kan wis diaturake ganti Mbak Elisa. Konten pamundutan napa, Mak Canggih Yulimbo? Melu ki kono, Mas. Aku wah klira-kliru wae. Alon-alon karo ditata. Ketok grogi men lagi pisan iki kok. Sing mau kuwi Iya Mbak kok grogi Niken. to ora kaya biasane lah. Sing mau Mbak Niken. Heeh. Sampun. Heeh, lah iki ganti Mbak Elisa. Nah, ditata alon. Alun. Alon-alon. Lah ning sing tuku takonmu urung disauri, Mas. Ngen priye? Lah bedane apa iki perbedaan antara Mbak Elisa karo Mbak Niken mau? Loh. Jane ya wis disauri. Nah, nek aku Masa beda. duwe gejala rada anu, kupinge bindeng. Oh, gudeg nek. Kono kok sing mbok jewer iki aku. Lah Nek jenengan perbedaane pripun Pak Adi? Jejerke coba jejerke. Coba jejer. Sawange kok ngene. Ki baris dulu, baris. Madhep rene, madhep rene. Nah, madhep rene. Oh iya. Oh lah Madhep Pak ngono. Dalang. Siap gerak ra iki? Ya, Nah, nek iki ayune padha, Mas. padha. Oke. Nah, ayune padha. Terus Larise ya padha. padha. Regane kacek sithik. Kok Wis iso saiki madhep rono, madhep rono. Kacek sithik. Nah, bedane nang nggon iki, Mas. apa? Apa? Wis sawangan telitenan bedane nggon iki. Lah ya padha kok Iki beda. Oh, apa? ana sing Iki beda. apa sing cetok? Gelungane ya Padha. padha. Lendange ya Padha, padha. baune padha ta? Padha jarike ya padha. Bangkane padha. Padha. Ngisor Apa sing bangkean. beda? Tontonan. Ngisor bangkan ya padha iki. Oh, dhewe, Mas. Bokonge gede aku kok ya. Lah. Tanggap wi. Masa iya ta? Lah aku Madhep lemu rono, deh. madhep rono. Iya, gede kowe tapi kan gede sisih. Ngece. Wis sesuk tak sumpelane nek. Grajakan Banyuwangen. Ya. Iki kula dikengken jumeneng napa jumeneng? Apa lenggah? Lenggah dhisik, ganti Mbak Elisa dhisik. Lho niki nggih sae lho Grajakan Banyuwangen niku niken sempurna niki. Manfaatkan Kok dua-duanya? Oh, ngerti. Eman-eman. Oh, nggih. Dua-duanya. Dua-duanya ayo Langsung. digarap bareng. Sok nonton YouTube to Pak Adi. Bagi-bagi. Dua-duanya Gerajakan Banyuwangi elok, Pak. Istimewa bintang iki, Mas yo. Nggih. Suarane yo, ayune yo, wah segalanya. Cerdas, pinter semuanya. S3, dalange S tung. Tung. Ya. Niki nggih bawa komplit. Ya komplit lah. Oke lah. Komplit lah. Mau cari siapa dulu? Yang gede apa yang kecil? Sing gede maringi tulodo sing cilik. Dadi Gede apa nih? Tadi katanya yang gede Niken. Nah. gede umure. Oh Kan- gede umur. Tua. Awake tok. Cetha Mas iki kok Mas, mesti. Nah, artikulasine sing cetha, kontrase swara antara Mbak Niken karo Mbak Lisa. Ayo coba Mas. Bijinen kaya kontes ngono ki. Ya. Mas Gareng. Ki Mbak Elisa. Oke, kalih lalek, kalih larek. Larek. Nah, ora kalih lawek. Ya itu. Luwek apa lalek? Ya. Nyeram biai nosan toro Ya. Ana bocah anjlok aku yo melu. Sok gawe kaget kok. Kaget. Langsung ngebih. Lah kene bawa kono anjlok jelek kaget. Aja gawe kaget. Anu, Ken, sali Ken anakmu Ken. Alah Ken. Anakmu anjlok Ken. Aja mau takoni lho, Mas. Kok no parkiran dikunci gondok Ken. Gandang kondok. Ya. Banyu wangi
logat dialeke barang persis Mas iki. Mergo mambu getih wetan Mas. Ya kaya ngene iki Mas. Wah. Heeh. Mambu getih ki piye sih kok kaya wong tegese ki darah keturunan. Keturunan. Mikir lah. Jawa Timur, ya ta? Jawa Timur. Nggih, Banyuwangi, Pak. Plek tenan iki. Ya. Pindah tempat. Pindah posisi. Oh, Cis itu gitu. Lalan ketialas angkat kang kalewiat Kerajakan ya. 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 Mas copete yo. Ayo. Iya. Lenggah ring pasir basian
biasa Mas Gereng. Saestu papange rame-ram tenan iki wonten ing Tunjung Harjo mriki Pak. Spektakuler tenan. Spektakuler, dua artis multi talenta hebat luar biasa. Nah iki pancen multi talenta tenan. Nggih, multi talenta. Oh iki diwolak-walik dicoba abang ireng, ijo kuning. Wah, iso kabeh. Ora balekke tak aturke jenis multi talenta yo ngene iki. Hebat tenan. Suarane luar biasa. Power yo ono tenan, Mas. Wow, andani yo ngene iki sing dadekke dhuwit yo ngene iki. Ngono kuwi, Mas. Wah iya. Iki rada miring sithik ngono jane yo malah apik yo, Mas yo. Apa to? Regane iki lho. Oh, panggah ngenyang ae senengan. Salam cis. Iya Mas Gareng. Nggih, iki apa diselani Pak Kepala Desa terus pundi? Oh nggih. Wah, nggih. Kantek kesupen to? Nggih. Nggih, nyuwun pangapunten Bapak Ali Murtado panjenenganipun Bapak Kades Tunjung Harjo. Nggih. Nika rak wonten paguyuban Mas Gareng. Paguyuban. Mbok menawi kersa panjenenganipun Bapak Kepala Desa sekecamatan Tegowanu ingkang kersa minggah wonten ing pepanggungan ujub paring berkah lan pangestu Mas Gareng. Ngoten. Lawan panjenenganipun Bapak Ali Murtado lan warga Desa Tunjung Harjo kene. Sareng-sareng kalian Pak Ali, bapak-bapak paguyuban kepala desa tindak panggung ngoten. Oh nggih. Monggo paring dawuh mumpung iki bintange luar biasa tenan. Leres. Mbak Isa karo Mbak Niken. Monggo. Nyuwun lagon nggih saged. Nah, nggih.